Aku milih utawi nderekaken piyayi ingkang kepareng nimbali kok Mas Gareng. Leres. Lah niki wonten pernahe yang disawang niku kaya adik Mbak Elisa. Nggih. Naminipun Mbak Birgita Ayu. Dereng nate panggih nggih ya? Udah pernah belum? Kula ta? Kula dereng. Nah, iki mumpung Ya. ketemu. Siji loro telu, Oke. nomor telu. Nggih. Sing pundi to? Sing nika lho Mbak Fikri. Siji loro telu. Wah. Wah, kula kita lak siji nika. Ora. Untuk telu iki Bu Kesi lho telu. Ayo. Nggih. Menika kula kadang niki sareng kali Mas Aang. Nggih. Kalih niki. Ah, iki syukur. Ya. Ya Mbak Birgita tukung men jumeneng coba kaya apa. Ya, mangga. Awas. Mang tepangan niku kali Mbak Birgita niku. Nggih, wilujeng dalu, Nok. Nggih, selamat malam. Mas Selamat Gareng. pagi. Selamat pagi. Wektune wis goro-goro. Ya. Alhamdulillah, ketemu ping pisan apa ping pindho? Masuk to Mas, aku kok lali. Wah, kowe mesti duit entek mesti Duit lali entek ngono lali kok, ya. soalnya. Oh nggih, pepanggih ping kalih. Dua ini ya berarti ya. Nggih, Mbak Berarti Bir kita sudah pernah bertemu ya. Ini bertemu tapi geblekmu lirih ae, kene ora kanggo kasapan apa-apa kok ya. Ya banter wae wong ki gototno. Bir kita Dalam. ora sah kene. Apa? Kene lho, sisan. Mata. Oh iya. Oh, Ya, ngeten iki Jo. lho Mas. Ngeten iki panggih pisan ngeten iki lek tengge Mbak Begita iki mesti ndang plok. Langsung mriki plok. Tenan lho Mbak Begita iki. Iya Mas Gareng. Piye Lah pamane kabar? jenengan terus duwe garwa kaya Mbak Birgita kira-kira seneng apa marem? Alah, lek ngeten iki kula duwe bojo kados Mbak Birgita ngeten iki kula ki Nggih. mboten seneng Mas. Gusti Allah sampean nih, sak sampean nih. Aku wis ora seneng blas. Sampean nih kayak bagus-bagus kok. Sebabe apa kok ora seneng? Lah ngeten iki kula tinggal tanggapan nggih bubrah. Kadang kala rai kula ngeten niku malah medal kados jenengan. Iya. Mugo ya Mbak Birgita. Menika para kadang dulur-dulur sedaya Nggih. ingkang taksih wungon menika nggih. remen sanget mbok bilih panjenengan nembang. Oke Mas Gareng. Nggih. Mbok bilih enten pamundutan Pak Dalang. Wonten apa? ingkang ngersakaken Mbak Lisa wonten mboten tesian? Mboten niki wau, cuman nanti kalau Mas Gareng juga bisa nyanyi loh ini. Oh, Mas siap. Gareng. Nanti kalau duet Mas Gareng. Mbak Anu duet. ya, Pak. Dadi iki dramane critane jenengan niku piyayi kakung duwe garwa loro Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Lah mbok rasa to Mas iki. Lah upama. Ora rasa diupamakne wong aku urung isih bayangne gawe wis mumet to Mas. Lho, urung dicoba kok wis mumet iki. Mboten pun kula mboten kersane nembang piyambak mawon riyen. iya. Kula bingung mengke. Ah iya. Kula pun dadak Mas ngeten iki pun. Lho paling ora jaluke paling ora ngeten iki Fortuner Mas. Wong aku agia isih kredit. Kene sampean ning tengah. Tengah no Mas. Nah, Lintang aku- asmara. Nah, kuwi lho. Aku tak nisih kene ngapa to, Nduk? Sampean iki ning tengah ae tak piting lho ngene. Lah. Ya Allah. Tengah kene lho. Kula wedi tenan Mas Cahyo ngeten iki. Halah. Wah, kula mboten wedi pripun wong mriki nggih kados ngeten iki. Emas 24 karat. Heeh. Terus 24 karat. jenengan 24 karat. 24 karat. 24 karat. Tembogo. Aja sia-sia. sampean aja Sio-sio. lho. Tembogo ki lho Aja iki mbak gawang Tute. kelir iki ya tembogo lho. Oke lah, tembogo kan digawe. Lah kuwi digawe panci kok. Diobori tok kok nggih. Iya. Panci keprokne sampean kuwi malah ora. Lah apa-apa kena tangge mode TikTok kok ya. Waduh. Ngeprok panci mawar bluduk kok. Ah iya. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Nggih, coba trio. Trio.
Tenan aku duet karo iki ameng-ameng nyawa. Lah nyapa? Aku wedi ngungak ning omah iki bedone kesuwian. Oh iya. Lah nggih to. sing Bejone omah- dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri dhuwur syukur ngisor ki lho. Ngamuk ya. Marahi nesu tok. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. Mangga Lintang Asmoro dados. Madang Kala Indonesia. Ada Mbak Birgita, Iya Mas Gareng. ada Mbak Elisa. Ayo Mas Gareng Pacinta. Padang Karang. Wes sik ya, Nduk. Siang pantoro ratri amongin leng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sangat yang sulasi Rasakannya hanya limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balik jane janji sabarnya bakti sabarnya Mas Joko Sampono Cikarang Sugeng Laras Mas. ayo Dek. wong ayu tresnaku inaryo tongkong Hoi. sasenang batenku Wong bagus Sik, sik, sik. ngerasa hatimu. Jelas jroning kalbu. senadyan arungi ombak segotong tresnaku ra bakal serno
Wah, nembe ngertos niki lek Mas Gareng Mbak ya suarane bergas jos tenan. Nggih, ngantok nggawa gamelan dhewe.